Kata-kata leluhur Jawa, satria Jawa. Nah, sejatinya yang dimaksud dengan leluhur Jawa itu siapa dan satria Jawa itu siapa, Mas? Kunci utamane ya sing diarani Jawa ki sing beneh ya. Lah leluhur Jawa ki ya leluhur sing beneh. Terus satria Jawa ki ya satria sing beneh. Mangkane lek diarani Jawa, bah agama apa ae, ras apa ae, suku ras agama sing siji kulite siji rupane lek wis diarani beneh sak donya kuwi ya kena diarani Jawa. Bukan kok Jawa ki ngene iki Jawa, tidak le. Jawa iki diambil kata beneh siapapun. Ngono lho. Apakah Nyi Roro Kidul, Sunan Kalijaga itu termasuk leluhur Jawa? Asli. Asli kan? Leluhur Jawa. Sabdo Palon juga, betul? Ya jelas. Ya kan gini. Ya pripun Mbak? Mulai zaman Kahyangan mudune Ismaya Jati. Terus zaman kerajaan Majapahit mudune Sabdo Palon Naya Genggong. Terus zaman sekarang ini mudune nang Siti Jenar sing kasunyatan iki. Berarti Sabdo Palon, Ismaya Jati, Siti Jenar itu merupakan satu versi, satu sosok ya. Satu sosok. Ya winginane nalika nang Malang kan Bung Karno datang kan ya. Nggih. Wis teko saiki piye to. Iki dikaitne karo mbledose Semeru ya. Semeru ki Semar, Ru ki runtuh ki mudhun kan kuwi. Jadi yang mendampingi Brawijaya V ndak lepas dari Semeru. Mbah niki masih terkait dengan leluhur nih. Kan banyak prasasti-prasasti, arca-arca, peninggalan-peninggalan leluhur yang dibawa ke Belanda. Terus kerajaan Majapahit dan lain sebagainya itu kan sampai sekarang kan hilang tanpa bekas. Jadi terus Borobudur juga tahun berapa itu kan pernah mau ada usaha untuk dibom kan, tapi tidak apa-apa. Nah, jadi intinya seolah-olah warisan leluhur ini kan mau ditenggelamkan. Nah, tujuannya kenapa Mbak? Orang-orang oknum tersebut itu kok ingin menenggelamkan warisan leluhur, padahal kan leluhur kita dulu bikin sebuah candi dan lain sebagainya itu kan nggak main-main kan Mbak. Nah, itu bagaimana Mbak? Tujuannya kenapa? Apa memang takut tersaingi atau bagaimana menurut pandangan Mbak Noh? Sekarang tentang keebuhan itu adanya cuma di Indonesia. Ya, betul. Yang secara tidak langsung perang agama. Ya. Saiki ayo dirilis. Negara manapun lek aturane kebanyakan ndak ada tentreme le. Mesti perang. Seolah-olah Indonesia itu mau dijajah, dijadikan negara ilafah itu kan nanti deklarasi toh. Iya. Jadi yang tidak terima leluhur tidak mungkin jawabannya Mbah No. Tidak mungkin. Berarti intinya prasasti peninggalan leluhur dihancurkan terus dibawa ke luar negeri itu tujuannya untuk membelokkan sejarah atau bagaimana Mbak agar manusia di Indonesia itu tidak yang dibawa dinasti apapun yang terjadi yang dibawa ke luar negeri kui tidak membelokkan, justru untuk mengamankan. Untuk mengamankan justru itu malahan. Kan jelas toh kutitipkan, jelas toh. Lah lek wis teko titiwancine balik ya nyadari kabeh nyatane. Wis. Tapi semua ada aturan.
Jadi yang bisa mengambil yang amanah dari Bung Karno ada titik-titiknya. Harus punya bukti. Ya lek ngaku amanah akeh wong iso muni ya le. Nggih, Pak. Heeh. Lha engko prosesnya ya kudu di DNA barang kok. Di samping gua ada satu-satunya yang tidak bisa manusia buat. Yes kode nang menungso tapi kodene kode alam. Sing ora kena digawe-gawe. Contone menungso dikei andeng-andeng barang ini mosok gayane menungso to. Pertine ngono kuwi motoh barang ngono kuwi kan. Kan kode alam. Betul. Ada wi. Nah, ini terkait dengan orang Jawa, Mbak. Orang Jawa itu bisa dikatakan kan orang yang adiluhung, ya kan, selalu menjaga tata krama, selalu menjaga budaya dan adat kan, Mbak. Bisa dikatakan orang Jawa orang yang paling benih. Dan ngoten Bang Gila. Saat ini kayak ngono Mbak, kuatah yang orang Jawa yang ingin menjadi orang Arab itu bagaimana pandangan Mbak No? Lah, kuwi kan nek wis ndeknane tak omongni, wong Jawa meh ilang Jawane ya. Untung Mbah No menemukan ajaran Jawa, makanya mari sekarang kita bangkitkan ajaran Jawa. Ngono lho. Ya saiki berapa ratus tahun dijajah dengan secara tidak langsung dijajah ajaran mulai sing ora trimo kongkon rene. Lah terus iso nganti hampir entek. Doktrine kan memang luar biasa. Kenapa? Iming-imingane pokoke sapa ae ya. Saiki lek sing duwe dagangan, dagangane iki ganjaran tawa swarga. Wah, larise pitung turun le. Diwangi bayar loh Bang iku, Bang. Lah iya, larise pitung turun. Kowe golek dagangan swarga laris we. Bayari puluhan juta, Bang. Iya, wis jelas. Aku omongkan fakta sejarah ya, kenyataannya gitu. Jane nangis le leluhur-leluhur iki. Mari membangkitkan ajaran leluhur, ndak lain ajaran dari Bung Karno. Yang Maha Esa ajaran Bung Karno kan jelas kan? Berarti dengan adanya pagebluk, bencana, ini sudah salah satu termasuk dari leluhur yang iya, secara tidak langsung panuwunane leluhur nganti sampai dunia ya. Iya. Kena diarani fenomena alam. Alam gimana kan wis tak omong nih, aku langgeng anane sing wis padha manunggal. Dadi ini leluhur manunggal sama alam deh. Leluhur ya menyatu sama alam, ya ngongkon angin ora tariten kae dadi ora dadak ngrembahne tangan. Banyune diunggahne, gununge dibledosne. Wis manunggal boleh ngono. Menyatu sama alam. Alam aku langgeng anane eme manunggal kan. Lelek Allah aku langgeng anane hane hawa. Ya tekane kan urip Allah wujud ya aku kowe kuwi kan. Nah, sekarang ini kan bisa dibilang orang Jawa itu sudah hilang dari Jawanya, Mbak. Nah, menurut pandangan Mbak No, bagaimana caranya agar orang Jawa ini kembali lagi ke Jawa yang sejati, Mbak? Ya kayak cita-citane Mbah No, kalau ndak diawali dari munculnya pendidikan, ya kesuwen deh. Pendidikan dari nol, Mbak ya? Ya dari nol, gitu loh. Ya dulu Mas Hendra kan bilang, memang orang Jawa itu kitabnya kan diarani kitab teles. Ya digaring nih ya kena kan itu kan. Dulu Muhammad nalika sik diarani apa semet kok semet topo ya. Ya kuwi kan ya entuk cara ilmu teles to. Kitabe ya keteles terus nganti ditulis didadekne Quran ngono kan.
Ya makanya lek kitab teles mau sing kegaiban, tapi lek wis diarani didadekne kitab wis gayane menungso ya le, wis tak jelasne iki sik tafsir. Bisa salah, bisa benar. Kitab se-Indonesia bahkan sedunia kalau masih bikinannya manusia. Mbah niki terkait kalau kitab orang Jawa, kitab garing, kalau kitab teles mangke. Nah, dari kedua kitabnya orang Jawa ini siapa yang membuat? Terus kenapa kalau memang kitabnya orang Jawa ini kitab yang paling mulia kok nggak dibukukan, Mbah? Biar semua orang-orang ini pada bisa mempelajari dan ya justru sampai Jawa itu punah ya salah dhewe kenapa ngajarne kok kongkon goleki dhewe ora secara dibukukan terus dibentuk sekolahan kan itu ya salah dhewe ya contohnya ya urung wayahe kon goleki dhewe kan ngono ya lagi nganti sing tak omongin dhisik iki kon goleki kayu gung susu yang angin gali kangkung tapake kuntul nglayang sampai Mbah No iso nemokne jawabane kan. Ngono lho mosok karangan kasunyatan kok. Ya salahnya orang Jawa sendiri dulu kan cuma ora dibukukan. Yes kongkon goleki dhewe kan ngono kan. Lah terus tek-tekane tinggi ya disalahgunakan kan. Tapi logika lelek tuntunane kitabe teles wong Jawa masuk akal ngono. Lha wong Jawa ngantak malah gur meneng malah. Secara langsung ndak langsung nutupi Babanowo Songo layap liyepe ngaluyup terus goleki sing tukang gawe udan kan ngono kan. Mangkane kabeh iki enek sing gawe kan. Sing gawe udan, sing gawe srengenge, sing gawe banyu kan kabeh enek. Lah cedhok ya njaluk sih kawelasane lek nyisihne gak iso le. Lek nolak mendhuwur gak iso. Terus terang nyisihne. Lek kembalikan ke atas ndak bisa. Logika kuwi. Dengan kekuatannya berdoanya iso nyisihne kangge kebutuhane sak cukupe bar kuwi nyeblokne. Kuncinya kita harus melakukan ning itu bangke ketemu. Ya ning ketemu yang mencipta secara udan kan ngono kan. Pripun Mbah carane supados tiyang niki saged mencapai titik keheningan gitu. Ya bolak-balik ya kanthi belajar semedi sing iso ning tenan sing terus terang sing wis wani ninggalne rame. Tapi saiki ngene, saiki sing kaya jenengan-jenengan iki sik golek kebutane kecukupan iki wis mangkane banterno lek golek kecukupane sandang pangan papan. Lah lek wis lamun kuwasa, wis Mbah aku wani aku kepengin ngene lho, engko tak dudoi ngono lho. Wis tak jejeri lah. Bisa angel pokoke wong gak mikirne kahanan iki rame. Lah lek Mbah Non dhisik anane iso kan yo gur mikire sing iki tok lho. Ya gek ora gur setitik lho. Ngono lho. Kabeh menungso iso wong asale padha wae. Apa neh nek sing dudohne ya Le. Ngono lho. Gek sing dudohne iki sing wis tau nglakoni. Lah lek kira-kira sing dudohne benjing lek nang teng swarga kumpul midodari wong urung tau budal iki. Hah? Kok yo piye ngono lho. Dulur-dulur kepinteran nemen yo. Mbah nek ten gene syariate kan enten sing diwastani langit Sabtuju nggih. Nah, nek ten gene ajaran kapitayan, kejawen, nek dimaksud langit Sabtuju niku napa, Mbah? Lek teko pelajarane guru jati sing wewarah teko Mbah No ya wis tak rocehne dhisik kae. Lek sing diarani
alam iki telu. Wis tak jelasne alam dhuwur, alam tengah, alam ngisor. Wis kuwi tok. Perkara dulur-dulur sing enek langit sab 7, sab 19, wis pira lek ngarani aku ya ora nyalahne le ya. Engko tiwas mumet nindas. Mbahno nyeritakne lek urung tau ngalami ya moh. Mbok ubero pangga iso, mulai wis tau ngalami. Lek jaman ini jelas papat kae. Jawa Dipa, Ramayana, Mahabharata, Bratayuda, lek alam Sonya Luriya, Magdiya Gantang, Owah Gingsir. Kuwi nggawa aksara dhewe-dhewe. Nganti iso kenek nulis Gusti Allah iki lek ra nek dhisik ora nek wong gawe aksara arepe nggih nulis apa. Lah lek ora enek menungso iki apa enek muni swarga karo neraka ngono ae lho. Terus nganti muni Gusti Allah Tuhan Sang Hyang Widi lek ora nek cangkeme menungso iki sapa sing muni? Sing rada cerdas ngono lho mikire iki. Anane enek muni kahanan iki mau beteke enek laire menungso. Jadi ada nama Tuhan, nama Allah itu kan karena manusia juga, Pak. Ya sing jenenge kan ya aku kowe to. Nggih. Sandene dhisik kewan terus tetuan terus menungsane ora digawe karo Sang Hyang Tunggal, kira-kira piye ngono lho. Kuwi ya sejarah lho. Matuste ngene ya dadine sesepuh bini sepuh ngomongnya tentang sejarah. Lah terus sejarah kuwi mau sejarah terus saiki sing kahanan iki kan ngono to. Lek bangga sejarah malah mumet. Kahanan iki tujuane urip iki kongkon piye? Kan ngono kan? Nggih. Berhubung dilairne salah kongkon bener kan kuwi. Bener kuwi mau terap-terapane diliwatnya ajaran agama, ajaran sekolahan, terus omongane sesepuh bini sepuh kan kuwi kan. Tapi nyatane gak ngono ya. Wis saiki ngrembug babagan swarga. Kuwi kan gur samun kan. Lek teko pahamku samun. Swarga, neraka ayo padha kenek dinikmati nalika aku kowe nang alam rame, alam Owah Gingsir iki sik duwe rasa karo eling. Kuwi kenek nggih ngrasakne swarga karo neraka. Kemungkinan ya wong sing ngajine sundul langit apa nek sing wis duwe titel H ya, sing kecemplung penjara kae dianggap ngono kae bukan neraka le. Dianggap omonge piye ya? Kecelakaan ngono kan, musibah kan menangi dhewe ya. Ya itu loh sing diarani oleh-oleh ngaji lek memaparkan tentang takutlah sama Allah. Itulah jadinya. Itu harus paparane mbahna ya, percaya diri wedi nang awake dhewe aja menyalahkan. Jadi siapapun yang sudah mengakui jati dirinya berarti sudah tahu itulah Tuhanku.